sumber wingi rejo bala. Lho iki bala. Ojo lali. Loh, dicokot kali. Nyokot tampar bala. Aduh iki kena iki. Oleh mangsa bala. Kudu miring nang warung ae juk hari iki. Sumber Winyit Rejo. Nanti nang warung tok bolo. Ale Jabundo 87 from DJ Ariel Project. Miring nang warung. Golek warung bolo. Golek sego pecel. Cak suware bolo. Miring nang warung tok kudu nyese ngene tok iku. Duh embo. Tak ngene. Waduh mole rasane iki. Mole ri kar tangkene kaki ri kar. Mole ri kar. Ndek remer ya. Mole iki. Iya ya, aduh lebu terop ya. Ndi mau bukan iki, mole ri iki. Waduh mole iki. Aduh nang punden dek. Kate nanti cari rek mulai dah. Ke mana sumber? Teklo rek. Aduh, gak kuat ya tau. Loh, kayak akhir rek. Nanti kafe iki. Ayo weh. Kok olahragane nanti kafe? Yo gak kuat rek aku rek. Aduh, dikiring nang ndi cak to iki wong pawange rene. Aduh lek nang sumber gak melok rek. Aduh, bentuke nglecek kesel iki. Aduh. Gak melok aku lek nang sumber. Tak ini gak kuat aku lek nang sumber. Wis teko kene ae aduh gak kuat aku nang sumber sik wadoh. Dek pos iku sik ngedul sik ngwetan. Wis balik nang kalangan ae.